Halo semua, jangan lupa di subscribe ya. Terima kasih. Cepet man, aku nggak gelem dipangan macan. Potong dalan hijau. Ayo man. Izin aku man. Wis lapor petugas ono macan jebule wong ngorok. Jelas diseneni aku. Gak usah dipikir Jo, mending refreshing dewe. Aku kepengen muncak ning Telamaya man. Tapi jarake adoh 3 jaman. Piye iki? Mabur wae, kuwi sandal karo kacamamu diamanke. Oh, aman kuwi. Sendal kacamata wis rapet iki, nggak mungkin tiba. Baling bambu. Wih, jadi kayak Batman. Ngetlek gak iso mabur Jo. Tekan puncak Telamaya. Cuman 20 menit, coba melaku 3 jam, tepar pasti. Langsung siapke HP Jo. Dewe foto gawe kenangan, iso diupload ning sosmed. Mantep fotonya man. Stop man. Istirahat ning ngisor wit iki wae. Sejuk, eyop ngene. Oke Jo, ora sadato ya kene ono. Langsung posisi wae. Hawa poi, kok sekawakmu aja mencret lho, gak ono kamar mandi. Bau misterius. Coba tak periksa, kok bauku anget. Padahal aku ya nggak mencret. Wah, ono teleke Jo, ambune kok kono njajal delok ndhuwur. Jangkrik, lagi nyantai malah kena telek garangan. Gak gua salin nih. Terus piye iki?